Mbak, ya ampun, ampun, Bu. Perang, wayang ya. Iya, itu beduk pas. Nek Pak Koco. Beradan juta guys. Mulai dadah. Mbak-mbak ini son. Panas, tenang wih. Sengadu kecot. Tapi lek kang ngirit bose Mas yo nggowo banyu ngombe ya to. Wangi samsuri tukang kejot papawi. Ngene-ngene. Mas Marti capresi Jokowi Prabowo Romadhon Bakri bojo siji boseni bojo loro bojo telu sebabai bojo papat mateni pripet potong mae bali nek gawe dodolan emi saben bengi wewane ngopi nek warunge Pak Ari esok-esok sore rujak soto bengi-bengi mangan bakso papen keri Amerika upin-upin Malaysia sundokong dari Cina hiro sabeng Indonesia Ronaldo pemain bola sarukan antar India sukanya ganjar paling kodang anak durhaka wong metu ratul mui Surabaya Darmaji wong Kediri Bapa Supri Banyuwangi Samsuri tukang kejot Pak Pawi tukang kendang Jokowi Prabowo Romadhon Bakri bojo siji boseni bojo loro urang siji bojo telu setambahi bojo papat mateni beli mateni omahe Bali megawe dodolan emi bengi gawe ning ngopi ning warunge Pak Ari isuk-isuk saka pecel awan-awan gaduh-gaduh rodok sore rujak soto bengi-bengi mangan bakso tak eceri Amerika Malaysia Sunggokong dari Cina sambil menunggu Indonesia. Tim Brewong Musik ngabuburit ya. Budaya 9 rumah cahaya apa ya Thank you.
Jadi ya, lagu dari RWJ. Gler.